Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke bos, jadi ini ceritanya aku mulai oleh kiriman paket bos. Kiriman paket, bukan ngerti apa kita paketnya. Itu loh, paket ini gini bos. Lah iya. Ya. Buka kios sih. Bom. Buka. Ya dibuka toh. Delok saya. Delok pengirimnya sapa pengirim. Apa tadi? Pengirim Marjono. Wah, tane gosok pengirim Marjono. Pengirimnya piye sapa ki? Jasindo sukses. Foto wi anu wi toko. Jadi iki aku dikirimi dari Mbak Yuli bos. Matur suwun untuk Mbak Yuli. Di paketnya apa? Paketnya? Sinetron. Mbak jangan dibanteng loh. Jangan dibanteng. Kowe bal mukir ki Oh, iki lah neng. Apa? LCD, Polytron 4 in. 40. Nah, yo 4 in ngene wis to. 4 ini semene aku. Oke, jadi aku matur suwun untuk Mbak Yuli. Kabarokah. Barokah. Ya Allah. Jenengan. Aku panjenengan bos pokoknya sehat-sehat sak Keluarga. keluarga. Jadi karo Rio. Dan terus nek semene gedene iki Teng, Dok. Tunggu nek aku ra Oke bos. Oh, kurang ajar. Oke. Jadi aku matur suwun untuk Mbak Yuli. Ini besok pakainya ya. Besok ya berpaket laporan. Lagi tekan rokok Rio. Kami pilih. Tembok. Tembok di depan. Tembok. Jadi kayak tembok di tembok pun di. Sini kena di bawah. Nah. Ayo masih. Koleksioner yo. Ya, ini diketok sih. Yo. Tapi ini yang gedene semua bro. Oh, Litron. Litron. Jamlah ya, upel ya. Guys, Antang pulau. Jam sak lawak. saya udah kabel. Dot kabeh dot malah. Ya terus. Ya, urut. Kerja kono. Ora nek TV ya, kerja. Terus apa sing gua anak? Sanyo. Sanyo. Mana sih tipine ya? Ayo. Wes, urung blok. Masya Allah, tabarakallah. Lah ya, piye yo? Oke, aku demek. Rematik guys, sampai Iya. Apa ki batu? Styrofoam. Kabeh iku mbok batek rasake gol misalnya ta. Yo, tikine seblok. Lah nek tutup pagon mbak iki. Ya kena dibiasa sih. Bukamu kene lho. Dia terbuka kono, kerja buka kono. Dadi ciko ae. Ora ikut di sini. Oh, belum marahi ra tau terus. Ya, ngono. Wong tua ya. Beman kok. Ya Allah. Sudah sih kok ya. Ayo. Iki gandele iki lho, gandele. Mas Dewa di spiro lho kan. Masuk. Masuk di kamera mah dibokong ya. Ya Allah. Berarti kita kayaknya tamu sih. Kena kok. Terima kasih. Terima kasih. Mbak Yuni, terima kasih. Jelek aja ya di video. Bahaya. Suwun untuk Mbak Yuli. Minggu nek dene kan kok. Cagakmu lho. Ora wong. Kayak mana ae. Oke ini. Ya jan jadi jan. Bu kene, Bu. Tapi kan dijajah, betul dijajah. Tekan di. Kene lho, Pak. Oh, tekan kono. Iki kan iso anu ning Iya kan meja kan ada meja kok mesti nek delok kan mau enak ngono. Oh.
Jajal ning kono sik dong jajal makanan. Jajal kene. Lah wong ngene ngomong itu lho. Oh. Jadi terus sik weekend nonggon sik. Jajal kan makan orang lho, Kak. Makan. Awalnya Bu. Lagi piye iki jajal? Jajal piye? Ganjur dah. Pasang sek iki kudune pasang sek. Golek anu, sekrup. Kerepek kudu enek. Kenapa? Lagi. Kuwi rasa sekrup, Jon. Masa? Kuwi kok dincet metok ngono wis kenek. Oh iya. Nah, toh? Nah. Pabrik kan ngono Rio kan wis ning pabrik. Aku wis tau kerja ning TV iki masamu piye to? Sekrup apa tau? Tok. Sekrup ini jadi apa sekrup? Aku suwe ta kalau kerja ning TV, kurang nek TV aku kerja ning TV. Neng anu neng juga Son, Mbak Yuli. Iya. Terima kasih. Langsung mirip ini. Oh, berarti dia kata. Iya, berarti pinter. Nek kene kerepek. Oh, iki ya larang. Apa ya larang loh jenenge TV ya. Transmati TV 40. Iki kayak ngabon tok, Mbak. Nek ku YouTube-an. Mulai. Jajal gak kena kono ganti kono. Iki apa tau YouTube video. Engko sapa ora kenyang. Duh, Aku kerja ning ngene iki suwe. pasang ya batunya ya. Iya, ora mati jajal. Sekrup ini. Esok nang ngomong musik. Bisa bahasa. Jadi, Piye? Kena ka? esok. Ora iso. Nak santiku yo pecus. Karae Rene. Ya, Bu. Nak santiku yo pecus dipera pecus. Apa tuh? Kira? Iya kan? Wes aku. Di Oh, nang isor cancel. Iki wis buat ini to. betul. Iki rasa anu, rasa mlebu-mlebunan. Berarti dia. Ini tak bae. Ini plug wedok iki di sekrup. Bener wes. Laki arep delok TV iki. Wih, ganjil nang kene lho manggone. TV-ne rusak. Rasa tahun ya, rasa TV ya. Omong apa? Ngene bareng ki sak meniki iki ya. Ayo. Di. Gede ki. Terus prowe. Ngerti lanjut nek wis makan ya. Ya. Eto. Iki Saprata. Masang remote. Jenenge pokoknya iso apa mbak terus lo. Kerja ning TV katok lho iki. Coba nang TV ya so. Tut. Semiran murah dadi. Wes tau kareng remote. Udah meleng-meleng endok. Remote liga apa jan? Gue dhewe iki lho bocok ini. Nah, Telet to. apa to? Ya, Heh? itu demi sedih kok kono. Bayi. Apa iso kerja iki? Politron ka. Bebek Ngegot e wijana. Kok dijak? Dijak kene. Iya. Ya terus piye wi? Ya piye ngetesa bahasa Indonesia. Bayu. Ya, gitu. Se-Indonesia. Ya Inggris dong. Indonesia. India lu. Atur kode pos yang benar akan memberitahu Anda. Bicara mana pin, John? Pin. Ya. Tenan pora kawe roh pora. Lebih apa toh? Sinyal. Jajal saya hiji. Jajal saya Gue 5 aja tane. Jadinya masa 5. Iki dapat siji lho, terus dapat 5 itu toh. Berarti kok depos, masa kok depos Bojonegoro? Enggak toh? Atur kode pos yang benar. Kode pos.
Sesuai dengan sinyal digital. Sinyal opo ning kene? Sinyal digital TV ini. Iya, Wi. YouTube kode sinyal TV. Jangan kene ini biasanya. Alah kesuwen ini delok. Apa delok? Jen radong kabeh. Iki lho malah kon delok. Apa ku dia? YouTube. Apa mundi? Apa ku ning ndi kan? Kulitit kamar apa? Jadi iki delok iki sinyal kene iki opo? Barat tak gede nih. Oke, Bos. Bingung karo Sandi. Andi lho lali lho. Kok iso lho. Nguruk kok. Iso mangan. Goreng dok. Kayak aku ya. Goreng sih. Sing lah wi, bener wi. Kono lho, Mbak. Loro yo. Aku goreng yo. Goreng aku. Iya. Ya. Aduh, plak jadi sita loro. Jadi sita yang enak kalian. Arah itu. Gak kena lewati saya. Ya belum. Anda sudah tergugur hati. Terima kasih telah menggunakan layanan kami. Kami sangatlah membutuhkan video pribadi dan Lewati ya. terima. Lewati ya. Ini terima untuk menyetujui ketentuan penggunaan dan kebijakan inflasi dari lo. Terima bro. Daiki. Pencarian seluruh. Oke, delok. Gak enak, Dit. Oke. Nih sitoke, Mbak, sitoke. Apa anu ki? Antv ya. ATV sama ATV. ATV ya. Iki. Ya. Wis DVB TV. disegan ngapur. Apa tuh, Mas? Ora enak ini. Ngetan wong katrok. Kira ora enak. Nih sitoke kalau gotit ya lho. TV. Oh, ATV. Demi ATV ya. Bro, si program lho. Program. Ini sing mlaku iki. Program. Oh, cek program kan. Program TV. Iya lah. 1000 kali sayang jadi. Apa? 1000 kali sayang. Oke, Bos, jadi alhamdulillah iki wis iso nyala TV-ne. Matur suwun untuk Mbak Yuli, semoga berkah barokah, lancar rezekinya, sehat. Amin. Keluarga amin amin ya rabbal alamin. Nanti jelas ta, jadi nganone awake dhewe. Ojo to. Gambar ya, delok gambar ki. Kula channel iki. Iya to. Adik buat delok ning ndi? Karek kowe to. Didik kulat ya? Ya. Langsung delok didik kulat, Bos. Ki Padi. Tetet. Nah, langsung ki. Lah suarane Suara derek iki. Nah, Aman to suara ya aman. Oh, lamune gede bilat ya. delok yo. Kene yo delok. pokok kene gede ya. Oke, jadi Jadi ada delakang dia gede. kedan ki lho. Wah, kedan. Atau diune didik kulat, ento. Padangan wi. Padahal. Kok kene ulap kok. Bape. Jadi to, Bang. Oh, iki anu benakno Lampu. Karo ngenti oli. Lampu nih. Lampu benak sok kapan, Kak? Jangan sok mben ah. Bos, ngono, alhamdulillah. TV-ne wis aku iso sing bagian YouTube tapi nek sing bagian sinyal TV gak iso, Bos. Ya aku misal pengen sing golekno antenan terus kon nyeting wong sing iso, nyeting awake dhewe ala ning dos to. Lah kalau sepeke. Ya sampe bringos kamu wae. Bajingan ya. Kita pernah tau? Gak ketok.
Di mana bos, konten ini sekian dan terima kasih pokoknya tunggu dinungo untuk dulur-dulur kabeh muka panjenengan sehat terus lancar sekian untuk Mbak Yumni, Kak keluarga, matur suwun muka panjenengan sehat selalu. Amin. Di mana konten ini sekian dan terima kasih untuk video berikutnya. Jadi salam asal, salam dua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.